kabeh iki mau minangka wewayangan sing bakal kelakon. Aku bisa nggawa sliramu diajak. Mensa, panjenengan menika sih? Aku damar ulang. Aku kang bakal dadi garwamu diajak. Kados. Nai sedaya menika sampun dados binaresipun pesti. Kula kedah kedhaupan kaliyan kunci. Jen pancen sliramu wis ana kesatuan. Mumpung aku lan sliramu bisa cumaket. Ayo, padha lelomban ana ing samudraning asmara. Nyecep padune katresnan. Tumuju ana ing kulaning bebrayan cak. Sampai jumpa. Sedaya tansah Egan kasih. Thank you.
Praja Majapahit. Wis sakmestine Suba Siti mangertening lembaran sejarah Wadi kang global ana ing sajroning batik prastawa kang tumempuh alam 20 taun kang wis kawuh. Duk nalikaning bale laning hati Pati Bandar Subali ana ing Kadipaten Grati kang wis wani balela ana ing Praja Majapahit teman kang kautus pinangka nanjih akibat balelane hati Pati Bandar Subali tan kena liya Patih Maudara nanging pepuntone prajurit saka Praja Majapahit kendang kapracondang saka Rana Pabaratan nganti Patih Maudara ngupati jago Liring Kuning kawin suda pinangka senopati perang ana ing Majapahit dumadaan sakbaline Patih Maudara ana ing kraton Majapahit. Sinuwun Prabu Bromatunjung duka yayah siliti kelawan Patih Maudara merga rumangsa diasurke derajat pinangka pandhap pengayoman ana ing Praja Majapahit. Kang kudune nyuwun palilah luwih dhisik kelawan sinuwun Prabu Bromatunjung. Nanging pepuntone ana salah sawijining pawungan kang aran Joko Umbaran dheweke kepengin mupu Giripatem boyone sinuwun Prabu Bromatunjung. Emani sinuwun Prabu Bromatunjung ganjar kang murwak kelawan Umbaran yen kelakon wingkas karya ratoning praja ana ing Majapahit ora mung ngomongake kuwi besok yen Ponan Jabang lair putri bakal kadhaupake dening Joko Umbaran nganti sinuwun Prabu ngajak cangkriman kelawan Patih Maudara nanging sabda pandhita pangandikaning ratu datan kena walawan sing sakmestine putrane sinuwun Prabu Bromatunjung kuwi mijil pawesti merga saka pangrigening Patih Maudara satemah ana lakon Patih Maudara nglandhak nganti Punan Jabal dijoli nganti ana ing Praja Majapahit kuwi mijil pawesti mula kang saka kuwi janjane sing menang kuwi sinuwun Prabu nanging saka pangrigening Patih Maudara nganti kelakon ana ing Praja Majapahit putrane sinuwun Prabu kuwi mijil pawesti murina ing penggalih merga saka kecelik pancang riming sinuwun Prabu Bromatunjung dheweke mukspa lan Patih Maudara bungimbang yen Patih Maudara sabaya mukti sabaya pati kelawan sinuwun Prabu Brujul teman Patih Maudara midertaun Sri Subosi calon Nalendra ana ing Majapahit ndak jaluk kanthi banget yen wis titiwah yaning mangsa kala apa kang dadi pangenanganmu pangigeti-getar atimu bisa daup kelawan damar wulan ya damar sasong pinangka mimbuhi kekuatan nanging kang kudune jumeneng nata pinangka Nartiba ora sliram kang kudu jumeneng ratu kuwi damar wulan wis cukup semono Mandarumia. Patih Maudara kang dadi aran panjenengan Kanjeng Rama.
putraku Nini Sri Subosi mbok menawa dadi sing kodrat garis sing kemestet pun Rama nglakoni tapa meter taun kanggo panebusing dosaning Rama kanggo panutuping kaluputaning Rama lawan Praja Majapahit lan Sinuwun Prabu Bramatuja mula kang sira kuwi mung kuwi welengi Rama besok yen ana kanomah sing bisa mberak ratuning praja gawe Praja Majapahit hayom lan tentrem ora ana liya ya damar sasongko utawa damar mula kersa prayoga iki dieling-eling kanthi ditebokke ana ing sakumbari jero damar mulan besok bisa jumeneng nata kanthi manggarwa kawan kang sira niki cukup sirene Kusumane ngayu kencana ungu panjenengan tawang tangis wonten ing taman Panggatan kula saged ngarga menapa ingkang dados penggalih panjenengan dalang lho kusumane ngayu panjenengan amun kekes ing penggalih kula aturi menggalih dumateng tatan kawula Majapahit ingkang dinten menika pindhane sapundi mboten musuh nggih Nanging menapa kula saged? Kula menapa saged dados kaya praja wonten ing Praja Majapahit. hak waris tunggal wonten ing Praja Majapahit sak sampunipun seda dalem Sang Prabu Bramatuja swargi menika amung muhung panjenengan putra putripun setunggal pramila monggo panjenengan kedah jumeneng pengayoman wonten ing Praja Majapahit semantena badhe tenggo wonten ing Pendhapa Agung Majapahit dalem nuwun pamit Kula dereng saged nglampahi